وابنهما والفاطمة لي خمسة أضفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة لي خمسة أضفي حر الوباء الحاطمة المصطفى تضى وبناهما والفاطمة اللهم أنت السلام السلام عد السلام فحينا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون صدق الله العظيم صدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين حاضرين والحاضرات رحمكم الله ayat ingkang kita waos sesarengan menika tasih nerasaken tentang kisahipun Kanjeng Nabi Musa alaihi salam kalian kaume inggih menika kaum Bani Israil. Bilih kala wingi sampun dipun aturaken wonten ing ayat kepengker bilih nalikanipun Bani Israil adalah kaum Kanjeng Nabi Musa sampun dipun paringi keselamatan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nalikanipun wis diparingi selamat ternyata wonten salah setunggaling atau beberapa golongan saking Bani Israil menika ingkang tergiur kalian sesembahane wong sing diweroi nalikane nyebrang lautan diparingi selamat dening Gusti Allah pas nyebrang niku ningali atau enten sing semerep setunggaling kelompok ning duweni sesembahan rupane patung. Nah niku enten ingkang jaluk kados mekaten nyuwun kalian Kanjeng Nabi Musa qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Duh matur kalian Kanjeng Nabi Musa, duh Kanjeng Nabi Musa, mbok yo awake dhewe iki yo digaweke sesembahan kaya sing disembah wong-wong nika. Ning jawabane Kanjeng Nabi Musa, qala innakum qaumun tajhalun. Piye to awakmu iku sing disembah awake dhewe iku ora patung kaya ngono iku, ning sembah dening Kanjeng Nabi Musa adalah pangerane Kanjeng Nabi Musa yaiku Allah Subhanahu wa taala. Kok malah arep njaluk kon mujudake patung niku diarani qaumun tajhal. Kaum-kaum sing padha budu. Lah sak menika wekdal kita lajengaken kados pundi perkembanganipun saking kaum Nabi Musa sak badanipun dislametno dening Gusti Allah, dislametno saking cengkraman kekuasaane Raja Firaun dalah kaum nggih punika kaum Kipti nggih. Wingi wis dikekang atau dikuasani kalian Raja Firaun. Raja Firaun niku nak kalih kaum Bani Israil niku pokoke aturane nek ana bayi metu lanang ya siap-siap bayine dipateni, sing urip sing entuk urip bayi sing wadon-wadon tok niku nggih. Wis ngoten. Jadi wingi wis dislametno saking cengkremene Raja Firaun, dumadakan saiki wis slamet, ternyata nggih tasih wonten malih beberapa ujian-ujian kanggo nguji kados pundi sabar anggenipun ngugemi keimanan dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah niat ingsun ngaji. Bismillah niat ingsun talabul ilmi. Bismillah niat ingsun ngibadah. Bismillah niat ingsun nglakoni perintah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 lailah. Wa wa'adna lan anjanjani ingsun Gusti Allah Subhanahu wa taala Musa ing Kanjeng Nabi Musa
salasina ing 30 lailatan apane wengine. Wa atsamna halan nyempurnaake ingsun ing salasin bi asyrin kelawan 10 wengi, fatamma mongko dadi sempurna apa miqatu rabbih mangsane janjine pangerane Kanjeng Nabi Musa dadi sempurna dadi arba'ina lailatan arba'ina dadi sempurna arba'ina hale 40 lailatan apane wengine. Nggih. Dados dipun riwayataken wonten ing tafsir ruya anna Musa wa Bisra wa'ada Bani Israil iza ahlaka Allah taala atuwahum Firaun ayatiyahum bikitabim min indillahi fi. Nggih. Dipun riwayataken bilih sak temene Kanjeng Nabi Musa nalikanipun dipunturunaken dening Gusti Allah wonten ing negara Misra kala wau kanggo nyelametno kaume yaiku kaum Bani Israil, niku janjine Kanjeng Nabi Musa dateng Bani Israil yaiku nalikane Gusti Allah iki kok wis ngersakno musnahake mungsuwe Bani Israil yaiku rupane Raja Fir'aun lan sak kaume yaiku kaum Kipti kala wau nalika Gusti Allah wis nglengserake kekuasaane Raja Fir'aun nalikane Gusti Allah iku wis nyirnakno Raja Fir'aun saking kekuasaane saking nguasani kaum Bani Israil janjine Kanjeng Nabi Musa dateng Bani Israil inggih punika ayatiyahum bikitabim min indillahi ta'ala fih. Kanjeng Nabi Musa janjani datang ke Bani Israil badhe nekaake kitabe Gusti Allah, kitabe Gusti Allah utawa syariate Gusti Allah badhe diaturake atawa kanggo cekelane Bani Bani Israil. Bayanu ma yatuna wa ma yazruna. Nggih. Falamma ahlaka Allah ta'ala Fir'aun sa'ala Musa rabbah ayyunazzila 'alaihi alkitab. Bon, janjine Nabi Musa kados kala wau dateng Bani Israil wis sesuk nak pancen Gusti Allah wis ngersakake Raja Fir'aun iku kekuasaane tumbang. Nak wis diparingi tumbang dening Gusti Allah ya sok bakal tak tekakno kitabe Gusti Allah kanggo tuntunane uripe Bani Israil. Lah semangsane Gusti Allah menika sampun dadosaken Raja Fir'aun lan sak balane menika musnah sirna diilangi dening Gusti Allah nggih falamma ahlaka Allah taala Fir'aun salajeng Kanjeng Nabi Musa menika nyuwun dhateng Gusti Allah supados Gusti Allah kersa nurunaken rupa kitab sing dijanjekno kala wau dhateng Bani Fabani is Bani Israil. Nyuwun akhire. Nggih, wong-wong kadung janjani marang kaume mandang wis keturutan Raja Fir'aun niku wis dimusnahno dening Gusti Allah sehingga Kanjeng Nabi Musa nggih genten nyuwun kalian Gusti Allah, duh Gusti Allah, mugi panjenengan kersa nurunaken kitab kanggo kaume yaiku kaum Bani Israil. Nah, nalikanipun Kanjeng Nabi Musa kala wau nyuwun dhateng Gusti Allah supados dipun turunaken kitab, niki Gusti Allah fa'amarahu ayyasuma 30 yauman. Gusti Allah merintahno Kanjeng Nabi Musa kontirakat. Nggih. Kontirakat sik sadurunge diaturi atau diparingi nopo penyuwunane Kanjeng Nabi Musa. Kanjeng Nabi Musa diperintahno dening Gusti Allah kon poso suwene mangsa 30 dina, sesasi. Ayyasuma 30 yauman. Fasomaha wa hiya syahrul Dzulqa'dah. Wonten ing tafsir dipun sebataken 30 dina Kanjeng Nabi Musa menika nglampahi tirakat poso kanggo ngenteni temurune kitabe Gusti Allah menika dumawah wonten ing wulan Dzulqa'dah.
Nggih, sesasi wulan Dzulqa'dah menika Kanjeng Nabi Musa siam. Lah, nalikane pun sempurna mun rampung 30 dina, sesasi pun bedhedhet, sesasi pun poso, sesasi Dzulqa'dah menika pun poso. Rumangsane Kanjeng Nabi Musa niku gandeng wong poso niku lak nggih ngono nggih. Wong poso suwe niku cara nyuwun sewu ababe niku lak nggih beda kalian wong sing ora poso nggih. Sehingga Kanjeng Nabi Musa niki ngraoske napa tutuke niki kanggo ngendikan kok kayane kok risih saru lan sak pinunggalane mergo nyuwun sewu ababe wong poso niku lak nggih wonten nika to nggih kula panjenengan sedaya mangertos. Sehingga Kanjeng Nabi Musa niku nduweni inisiatif kanggo siwakan nggih, siwakan nganggo kayu kanggo ngilangi gondo napa tutuke nalikane wis rampung nglakoni poso. Ning ternyata Kanjeng Nabi Musa anggenipun siwakan gen resik tutuke menika niki perkara sing njur ndadekno Gusti Allah kirang remen nggih. Fa'afsadahu bisiwak fa'amarahu Allahu ayyasuma asyra dzilhijjah. Wis genep 30 dina sajeng Kanjeng Nabi Musa kala wau siwakan gen resik tutuke gen resik gen ora ngambon-amboni liyane ening ternyata Gusti Allah ngersakaken mboten kados ngoten. Lho, la kok malah diilangi piye nggih? Si anapa gondone ababe wong poso niku dalah atibu indallah nggih. Mungguhe Gusti Allah niki dalah kaya dene misik nggih. Min rihil miski ati puluweh wangi tinimbang gondone minyak misik niki mungguhipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, sehingga kalian Gusti Allah gandeng wau asarele tirakat niku wis kadung diilangi dening Kanjeng Nabi Musa sehingga wa'atsmamnaha lan nyampurnaake ingsun Gusti Allah salas ing salasin bi asyrin kelawan 10. Sehingga kalian Gusti Allah Kanjeng Nabi Musa kala wau kon nyambung meneh kon nambahi malih anggenipun litirakat nglakoni poso ditambah 10 dino. Sehingga miturut wonten ing tafsir 10 dino tambahane anggenipun Kanjeng Nabi Musa menika nglampahi siam tirakat nika dumawah wonten 10 dina wulan Dzulhijjah kados sak menika wekdal nggih. Nggih. Nikilah. Dados menawi dipun runtutaken kados kala wau babakan ababe wong poso niku wonten ing fikih-fikih utawa wonten tuntunan sunnahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jenengane siwakan niku sunnah. Ning dadi ora sunnah kanggone wong sing nembe nglakoni siam, nembe nglakoni poso. Nak poso, nak nembe kahanan poso niku kesunahan siwakan utawa kesunahan nggih siwakan gosok gigi niku wau niku nganti sadurunge tekane wektu zuhur niku tasih pareng. Ning nak wis nglewati wektu zuhur atau wis tekane wektu zuhur nganti mangkeh maghrib niku bahkan siwakan niku hukume makruh kanggone wong sing poso. Merga napa? Merga ningali kados riwayatipun Kanjeng Nabi Musa alaihi salam nalikanipun nindakaken poso kok njur gondone atau asare labete ling lakoni poso ababe njur dadi maleh niku diilangi niki ternyata Gusti Allah kirang remen dateng kados mekaten. Dadi meskipun wong poso iku ababe di nong sepodo-podo manungsa niku kurang nyaman kurang enak ning ternyata
mungguhipun Gusti Allah menika luwih wangi tinimbang ambune minyak minyak misik nggih. Anikilah Kanjeng Nabi Musa dipun utus dening Gusti Allah, diperintahno dening Gusti Allah supaya tirangkat nglakoni poso 30 dina. Kala wau 30 dina wis rampung bedhetet selama wulan Dzulqa'dah wis rampung, ternyata isih ditambahi dening Gusti Allah ditambahi 10 dina malih wonten ing 10 dina wulan Dzulhijjah. Fatamma miqatu rabbih 40 lailah. Sehingga sempurna anggonipun Kanjeng Nabi Musa tirakat melakoni poso kala wau nggih punika genep dadi 40 dina. Wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabilal mufsidin. Wa qala lan ngendika sapa Musa Kanjeng Nabi Musa li akhihi marang sedulure Kanjeng Nabi Musa nggih punika Kanjeng Nabi Harun sing dijak berjuang kalian Kanjeng Nabi Musa ngadepi Raja Firaun nggih punika Nabi Harun. Raja Firaun wis musnah wis sirna ya sing ngancani isih tetep Nabi Harun. Nabi Harun menika didhawuhi kalian Kanjeng Nabi Musa nalikanipun Kanjeng Nabi Musa menika badhe tindak wonten ing gunung. Wonten ing gunung nggih kanggo ngenteni temurune kitabe Gusti Allah menika Kanjeng Nabi Musa tindak wonten atawa khalwah wonten ing gunung Tursina. Ukhlufni Kanjeng Nabi Harun dipeseni kalian Nabi Musa. Ukhlufni anggentenono sira ing ingsun fi qaumi ing dalam kaum ingsun. Kun khalifati fi qaumi, nggih. Ai kun khalifati fi qaumi. Kanjeng Nabi Harun selama Nabi Musa menika tindak wonten ing Gunung Tursina, Kanjeng Nabi Harun dipeseni dening Kanjeng Nabi Musa supaya Nabi Harun menika saged ngenteni posisine Nabi Musa wonten ing kaume. Kon dadi pemimpin saking kaume nggih menika kaum Bani Israil. Wa aslih lan ambagusana sira ai umura Bani Israil wa umurahum bi ibadatillahi taala. Lan kon bagusana sira Nabi Harun ateges kon bagusi perkara-perkarane Bani Israil nggih. Termasuk ling ibadah dhateng Gusti Allah niku ya kon ngurusi diurusi Nabi Harun kae kaume Bani Israil ling ibadah iku diperhatekno temenanan. Wala tatabi lan aja anut sira sabilal mufsidina ing dalane wong kang padha gawe kerusakan. Ikilah pesene Nabi Musa dateng Nabi Harun. Anggenipun Nabi Musa badhe nindakaken khalwah wonten ing Gunung Tursina. Nabi Harun dipeseni supaya ni iso ngenteni kedudukane Nabi Musa, iso ngopeni kaume lan iso ngopeni kaume lan iso merhatekno ngibadahe gen ora manut-manut dhateng dalane wong sing padha gawe kerusakan, ateges wong-wong sing padha maksiat. Niki kon ngawat-ngawati kaume. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Bun. Nabi Musa tindak wonten ing Gunung Tursina kala wau. Walamma jaa lan nalikane teka sapa Musa Kanjeng Nabi Musa limiqatina marang mangsane janjine ingsun Gusti Allah wa kallamahu lan ngendikani Musa lan ngendikani ing Musa
sapa rabbuhu pangerane Nabi Musa. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu. Nggih. Lah sehingga Nabi Musa menika leres tindak wonten ing munajat wonten ing Gunung Tursina kala wau. Dumugi wonten ing gunung Kanjeng Nabi Musa menika didhawuhi langsung kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kallamahu rabbuh ngendikani ing Musa sapa rabbuhu pangeran Nabi Musa. Kola matur sapa Nabi Musa. Fasami'ahu min kulli jihatin ay azal al-hijab wa kallamahu rabbuh. Kanjeng Nabi Musa nggenipun pinaringan dawuh saking ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala menika kanti tanpa lantaran. Dadi langsung Gusti Allah dawuhi dhateng Kanjeng Nabi Musa, nggih. Ai azal al-hijab. Hijab antarane Nabi Musa lan Gusti Allah niki dibuka kabeh. Sehingga Kanjeng Nabi Musa menika masyhur pikantuk julukan Kalimullah, nggih. Kalimullah. Mergo napa? Mergo Nabi Musa nika termasuk nabi ingkang langsung pikantuk dawuh saking ngersanipun Gusti Allah tanpa lantaran. Dados omong-omongan kalian Gusti Allah, matur-matur langsung kalian Gusti Allah. Tanpa onone hijab, tanpa onone batas mboten enten aling-aling ngantarane Gusti Allah kalian Kanjeng Nabi Musa. Dados nggih bener-bener langsung ngoten. Kala mongko matur sapa Nabi Musa. Kala mongko matur sapa Nabi Musa, Robbi duh pangeran kula. Robbi duh pangeran kula, arini mugi merohaken panjenengan ing ingsun. Ungzur mongko saged ningali kula. Arini angzur. Angzur mongko saged ningali kula ilaika dhateng panjenengan. Ai aroni zatak. Tegese Gusti Allah kula nyuwun waget mirsani panjenengan, nggih punika waget mirsani zat panjenengan Gusti Allah. Nggih. Penyuwunane Kanjeng Nabi Musa dhateng Gusti Allah menika kados mekaten. Kanjeng Nabi Musa nyuwun dhateng Gusti Allah mergo kala wau wis didhawuhi langsung sehingga Nabi Musa nggih matur langsung kalian Gusti Allah. Matur arini angzur ilai mugi panjenengan kerso merohaken zat panjenengan wonten ing peningal kula Gusti Allah. Kolang dawuh sapa Gusti Allah, lantaroni ora bakal bisa weruh sira ing ingsun. Ning jawabe Gusti Allah, kala wau Kanjeng Nabi Musa pengen weruh, pengen mirsani atau pengen semerep zate Gusti Allah, ning dawuhe Gusti Allah lantaroni ora bakal kuat sira anggone ningali dhateng zatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ai lan takdir antaroni fit dunya ya Musa. Musa, awakmu ora bakal kuat nak ningali ingsun Gusti Allah nalikane nang alam dunya. Nak ning alam dunya ora bakal kuat menungso niki semerep dhateng zatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kadosta Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Walakin zur tetapine ningalono sira ilal jabali marang gunung. Walakin zur lan tetapine ningalino sira ilal jabali maring gunung. Fa inis taqarra mongko lamun tetep apa gunung makanahu ing dalem panggonane gunung niku wau. Fasaufa taroni mongko bakal ningali sira ing ingsun. Walakin zur ilal jabali fa inistaqarra makanahu. Ai fa inistaqarral jabal makanahu la ru'yati fala'allaka taroni war ru'yah muta'akhirah an nazar. Nggih. Dawuhipun Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi Musa nalikanipun Kanjeng Nabi Musa nyuwun
supados waget mersani zatipun Gusti Allah perintah dateng Kanjeng Nabi Musa, kon deloki gunung, ungzur ilal jabal. Nak pancen gunung iku mbok deloki kok isih tetep manggon ana ing kono, fa ini stakor mongko lamun tetep apa gunung, maka nahu ing panggonane gunung niku wau, fasaufa mongko bakal ningali sira ing ingsun. Saumpamane gunung iku kok isih tetep ora maleh, ora pindah saka panggonane, ya berarti awakmu iso weruh ingsun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus kon ningali gunung, malah kon ningali gunung. Nak pancen gununge iku mengko ora pindah, berarti awakmu iso weruh dateng zatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Falamma tajalla mongko nalikane wis pertelo sapa rabbuhu pangerane Nabi Musa lil jabali marang gunung, ja'alahu mongko dadekake pangeran ing gunung, mongko dadekake sapa Gusti Allah ing gunung, dakkan ing ajur wa kharra lan jungkung sapa Musa Kanjeng Nabi Musa soikon hale kelengar. Bon Kanjeng Nabi Musa kalau wau kon delengi gunung, salah setunggaling gunung kon mirsani Kanjeng Nabi Musa. Wis nak pancen gunung iku engko ora owah nalikane zatku iku tak ketokno, ya berarti awakmu iso weruh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ning ternyata nopo? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Ai falamma zaharat azamatahu ta'ala. Nalikane keagungan zate Gusti Allah menika sekedhik diketokno wonten ing gunung sing dipersani dening Kanjeng Nabi Musa kala wau, zate keagungane Gusti Allah niki diketokno sithik mawon. Niki dumadakan gunung niku langsung dadi ajur mumur pecah ora karuan genahe. Nggih. Gunung sing digawe pusat perhatiane Kanjeng Nabi Musa kala wau niku nalikane zate Gusti Allah, keagungan zate Gusti Allah gek diketokno swidik mawon, nggih. Pancaran keagungan zate Gusti Allah gek diketokno swidik mawon, gununge pun ajur. Ja'alahu dakkan ing ajur. Bahkan wonten ing tafsir dipun ngendikaken gunung kala wau iso ajur dadi 6. Nggih, mencelat ing pirang-pirang panggonan ngoten. Pundi wau. Wah, niki fawaqa'a salasatan minha bil Madinah wa hiya Uhud wa rokon wa ridwa wa qasala bi Makkah, nggih. Dadi enten pecahan telu saking gunung niku wau mencelat nang Madinah, sing pecahan telu malih mencelat dumugi Makkah, nggih. Niki wonten ing tafsir dipun sebataken kados mekaten. Saking agunge pancaran zatipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten ing alam donya ora bakal menungso niki kuat ningali dhateng zatipun keagungan zatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong gunung mawon iso ajur apa maneh menungso. Wa kharra lan jungkung sapa Musa Kanjeng Nabi Musa soikon hale klenger. Nabi Musa semerep gunung niku langsung wajur mencelat dadi 6 bagian niku wau iso mencelat waduh. Cara gampangane sakniki langsung jeblok ngoten ya nggih. Jeblok langsung wajur mumur ngoten. Kanjeng Nabi Musa nggih klenger, melu-melu klenger. Mergo ora kuat. Awake dhewe krungu gunung letus mawon nak nang pinggire yo kira-kira ya ora kuat.
mak duwer ngoten kaget. Wong krungu mercon mawon wis kadang kaget klenger nggih. Napa meneh krungu gunung mbledhos. Niki Nabi Musa gununge ora trima mbledhos ning mbledhos ya ajur mumur dadi pirang-pirang do mencelat-mencelat ngoten. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Falamma afaqa mongko nalikane waras sapa Kanjeng Nabi Musa qala matur sapa Kanjeng Nabi Musa subhanak maha suci panjenengan tubtu tobat kawula ilaika dhateng panjenengan wa ana lan utawi ingsun iku awwalul mu'minina kawitane wong kang padha percaya kabeh. Lah, kala wau Kanjeng Nabi Musa klenger langsung langsung semaput. Sak badane pun sadar, pun waras niki Kanjeng Nabi Musa langsung muji dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'min. Maha suci panjenengan Gusti, kawula tobat dhateng panjenengan. Ternyata nggih pancen apese menungso niku kados mekaten menika. Wis ora ana apa-apane wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ki arep diketokno keagungan zate sithik mawon wis ora kuat. Nggih maha suci ni Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa ana awwalul mukminin. Pun gendeng iso syahadah utawa iso nekseni kados mekaten menika sehingga Kanjeng Nabi Musa ngiyakinaken bilih kula adalah Kanjeng Nabi Musa menika ana wa ana awwalul mukminin kawitane wong kang padha percaya kabeh bener-bener iman dhateng Gusti Allah. Kaya ngono iku keagungane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Qala ya Musa inni istofaituka 'alan nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka kum minasyakirin. Pun sabadane Kanjeng Nabi Musa istobat wis ora arep njaluk pengen weruh dening Gusti Allah malih. Niki Gusti Allah ndawuhi dhateng Kanjeng Nabi Musa malih. Qala dawuh sapa Gusti Allah, ya Musa, he Musa. Ini sak temene ingsun iku istofaituka milih ingsun ing sira alan nasi ing atase menungso. Birisalati kelawan risalah ingsun. Ai bikit bi kutubi Taurat. Gusti Allah, Kanjeng Nabi Musa, aku iki wis milih awakmu alan nas tinimbang saking menungso liyane ateges saking Bani Israil liyane sing dipilih nggih punika Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Wis dipilih dening Gusti Allah didadekno nabi utusanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bi risalati kelawan ngasto risalah ingsun wa bi kalamilan kelawan dawuh ingsun ai bitakal lumi mak bi ghairi wasita. Kanjeng Nabi Musa wis diistimewakno dening Gusti Allah, dipilih diantara Bani Israil. Kanjeng Nabi Musa kepilih dadi nabi, tur Kanjeng Nabi Musa kepilih bakal sing ngasto kitab Taurat. Ya iku termasuk Kanjeng Nabi Musa ya wis dipilih dalah salah setunggaling nabi sing saged matur-matur langsung kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala kelawan tanpa lantaran, ora wis boten lewat malaikat Jibril malih, dadi langsung tanpa lantaran. Fakhuz mongko ngalapo sira ma ing barang ataitu kakang maringake ingsun ing sira. Wakun lan ono siro iku minasyakirina termasuk golongane wong kang podo syukur-syukur kabeh. Ai fa'mal ma ukti tuka minar risalah il wahyi. Wakun ai il wahyu.
Bun, fakhuz ma ataitukakum minasyakirin, gandeng kitab iku. Kitab Taurat iku wis diaturaken dhateng Kanjeng Nabi Musa, ya wis jikuo ngono. Fakhuz ma ataitukakum minasyakirin. Jikuo apa sing wis tak paringake ingsun marang awakmu rupane kitab, kitab Taurat. Kenjipu kon kon ya termasuk kon ngamalake, ai fa'mal. Wis diamalno ngono isine kitab, kitab risalah risale Gusti Allah sing diturunaken dhateng Kanjeng Nabi Musa wis kono dicikuk diamalno. Gen dadi golongane wong sing syukur atas nikmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli syai'in mau'izatan wa tafsilan likulli syai'. فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. وكتبنا لنولس إنسون قصي الله له مرن كنجن نبي موسى في الألواح إن دلم بيرو بيرو في الألواح إن دلم بيرو بيرو ألواح نيكو الله lembaran-lembaran ateges risalahipun Gusti Allah sing diaturaken dhateng Kanjeng Nabi Musa niki diturunake dening Gusti Allah rupa tulisan wis ditulis wonten ing lauh ing dalem pira-pira lembaran-lembaran mingkul lisyai'in saking saben-saben suwiji-wiji mau'izatan rupane pitutur mau'izatan rupane pitutur mingkul li syai'in mau'izatan wa tafsilan lan keterangan likul li syai'in marang saben-saben suwiji-wiji. Dados nak cara Al-Qur'an nika diturunake dening Gusti Allah niki ora wujud Qur'an langsung niku mboten nggih. Nak kitab Taurat sing diturunaken Kanjeng Nabi Musa niki diturunake wis rupa bentuk kitab ngoten wis enten wujude. Ning nak Al-Qur'an nika li mujudake Al-Qur'an ngantos dados kados Al-Qur'an sak menika dal nika mawi beberapa proses Kanjeng Nabi Muhammad pikantuk wahyu menika nembe ditulis kalian sahabat badhe ditulis kalian sahabat nembe dikumpulake didadekno siji dadi rupane Al-Qur'an. Ning nak kitab Taurat sing diturunaken dhateng Kanjeng Nabi Musa, Gusti Allah le nurunake wis bentuk rupane bentuk kitab, enten wujude langsung. Nikulah. Fa khudha mongko ngalapo sira ing alwah. Ai faqul na'mal bihadzil asya. Wis kono. Kitab sing wis tak turunno marang awakmu rupane wujud kitab Taurat kala wau. Dingamalno bikuwatin kelawan kuat bijidin waniyatin sodikotin kelawan temenanan lan kanti niat-niat sing apik wakmur lan perintau siro kaumaka ing kaum iro ya Musa yakhuzu mongko podo ngalap sopo kaum bi ahsaniha kelawan luweh bagus-bagus ya alwah yes diamalno ya diperintahno kanggo kaummu supayane kaume Nabi Musa rupane kaum Bani Israel kala wau iso do ngalap manfaat saking ngilmune kitab Taurat. Saurikum darul fasikin saurikum mongko bakal merohake ingsun Gusti Allah ing sira kabeh darul fasikina ing negarane pira-pira wong kang padha fasik. Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq wa in yaru kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaru sabilar rusyti la yattakhidhu sabila wa in yaru sabilal ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadzabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Bun, kitab Taurat kalau wong pun diaturaken diturunaken dhateng Kanjeng Nabi Musa
niki engko bakal saurikum darul fasikin, kan Gusti Allah bakal merohake endi-endi kaum-kaum utawa negara-negara negarane kaum-kaum sing padha fasik. Nah wis weruh wis ana wujude kitab Taurat, mengko bakal diparingi ngertos dening Gusti Allah endi wong sing fasik kaya ngapa. Engko bakal ketok kanthi temurune pun kitab Taurat kala wau. Endi sing manut, endi sing ora manut, niku engko bakal cetha perbedaane. Sa'asrifu an ayati, sa'asrifu bakal nginggokake ingsun an ayati saking pira-pira ayat ingsun allazina ing wong-wong. Ya takabbaru nangkang padha gumedhe sapa allazin fil ardi ing dalam bumi bi ghairi haqqin kelawan ora hak. Bon. Mengko kanthi wujude kitab Taurat iki Gusti Allah mengko bakal nginggokake pemahamane wong-wong sing padha gumedhe wonten ing alam donya dienggokake pemahamane dadi pemahaman-pemahaman sing bighairi haqqin, pemahaman sing keliru niku. Sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq. Meskipun kitab Taurat kala wis bener-bener bentuk ana wujude ana tulisane cetha ning kanggone wong sing gumedhe, wong alladzina yatakabbarun, wong-wong sing padha gumedhe, niki engko bakal dienggokake pemahamane dadi paham sing kloro. Wa iya raw kulla ayatin la yu'minu biha, wa iya raw lan lamun weruh sapa alladzin kulla ayatin ing saben-saben ayat la yu'minu, mongko ora iman sapa alladzin biha kelawan ayat. Nah, golongane wong-wong sing munafik niku talah wong sing gumedhe niku wau, sing mahami ayate, ayat-ayat ana ing kitab Taurat niku kleru. Mengko nak wis weruh kabeh isine ayate kitab Taurat, mengko bakal dadi wong sing ora iman, wong sing ora manut. Jiku nggih sepetil-sepetil, nak kabeh ora gelem. Wa iya ro sabila rusdi la yattakhidhu sabila, lan lamun yentoh weruh sapa alladzin sabila rusdi ing dalan pitutuh, la yattakhidhu mangko ora padha ngalap sapa alladzin ing dalan pitutuh kala wau sabilan ing dalan. Mun wong-wong sing munafik, wong-wong sing do gumedhe niku wau ngerti dalane hidayah ning ora gelem nglakoni pintu hidayah sing wis diwerohake kala wau. Wa iya rasabilal ghayyat takhizu sabila, lan lamun yen dawruh sapa alladzin sabilal ghayy ing dalane lacut, yattakhizu mongko padha ngalap sapa alladzin ing dalane lacut sabilan ing dalan. Ning swalike bangsane wong-wong sing munafik niku wau, nak weruh dalan sing dalan maksiat niku malah dadi terjang kabeh. Dzalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Dzalika utawi kaya mengkono-mengkono iku kabeh bi annahum iku sebab sak temene allazin iku kadzabu padha ngrohake sapa allazin bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun, wa kanu lan ana sapa allazin anha sanging pira-pira ayat iku ghafilina padha lali kabeh. Lah napa kok enten golongane wong-wong sing munafik kados kala wau? Nggih, mergo wong-wong niku wau dalah donggorohake ayate Gusti Allah, dong lalekake ayate Gusti Allah, milih-milih sing ndi sing disenengi iku sing digunakake, sing ora ya ditinggalno. Lah nikulah golongane wong sing munafik, wong sing fasik, wong sing fasik. Walladzina kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirati habitat a'maluhum hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Walladzina utawi wong-wong kadzabu kang padha ngorohaken sapa alladzin bi ayatina kelawan ayat ingsun, walika'il akhirati lan tetemu dina akhirat, habitat iku lebur apa amaluhum biro-biro ngamali alladzin.
Padahal wong-wong sing donggorohake ayati Gusti Allah besok nalikane ditemokno dening Gusti Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam akhirat kabeh ngamali bakal dilebur dening Gusti Allah. Nauzubillahi min dzalik. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Hal yujzauna ora ana toh ora den wales sapa allazin illa ma kejaba barang kanu kang ana sapa allazin ya'maluna iku padha nglakoni sapa allazin. Padahal menungso niku mesti bakal diganjar, bakal diwales sebab apa barang sing wis dilakoni kabeh. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم اللهم صلِّ
ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, afdalu dzikri la ilaha illallah, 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 Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa fiha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah adada ma khalaqallah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina sayyidil awwalin wal akhirin. Sallim wa radiyallahu ta'baraka wa ta'ala kulli sahbati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'iman hamdan syakiran hamdan yuafi ni'amahu wa kafi mazidaha. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim 'azimi sultanik. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qad wa tanfarju bil qurab wa taqdu bil hawaij wa tunalu bil ghaib wa husnul khatim wa sasqul ghamam wa jil karim ala sahbi fi kulli mahadin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum lak. Rabbana ighfir li rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ihdini wahdina wa fiqna ila haqqil tariqil mustaqim bi barakatil Qur'an al-azim wa bi hurmati habibikal karim wa rasulikal karim. Ya Allah, aghfir lana dhunubana bi fadlika wa judika wa karamika ya akramal akram ya arhamar rahimin. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa sharifna bi sharafatil Qur'an wa albisna bi khilatil Qur'an warham jami ummati Muhammadin bi hurmatil Qur'an. Allahumma jal Qur'an lana fid dunya qurina wa fil qabli munisa fil qiyamah syafi'a wa ala surati nura wa ila al jannati rafiqa wa minan nari sitra wa hijaba wa ila al khairati kulliha dalila wa imama bi fadlika wa judika wa karamika ya akramal akram ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna bi kulli harfin min al qur'an halawa wa bi kulli kalimatin karamah wa bi kulli ayatin sa'adah wa bi kulli suratin salamah bi kulli juz'in jaza'a. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali ajma'in at-tayyibin at-tahirin. Allahumma ansur sultanana sultanal muslimin, ansur wazara'ahu kala wa sakiru ila middin, waktubi salamata wal afiyata alayna wa ala hujjaj wal huzzaj wal musafir wal muqimin fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin alihim ajma'in. Allahumma balli sahabat Qur'anun rumatallahuna hadiyata wa silah ila hadir sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li arwahi awladihi wa azwajihi wa zurriyati wa li bil kiram min najim ikhwani min al anbiya wal mursalin wa kulli kullin wa ashabi kullin wa tabi'ihim wa tabi' tabi'in lahum bi ihsan min jami'il malaikatil muqarrabin thumma la hazan qul bi rabbani sultanil awliya syamdul qadir al jilani radiyallahu an wa ila hal awliyatissah alladzina balaghu dinana fi buldadina indonesia sayyiral awliya fil arab wal ajam wa ila halan sunsulil qur'an fasil mukhlisun hamalatil qur'an azim wal ulamil amsun fi muhadisatina sufiyatil muhaqiqin wa jami'an turungil mu'tabar wa fuqaha wal mu'allifin bil ulum syaitana ma kanu
wal ulama as-siddiqin al-muqarrabin 'inda Allah wa jami' masyayikhina masyayikhihim wa liman awsana sawm bil khair wa jami' abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddadina wa akhina wa khatina wa liaqribain masyayikhina ma'alimina asatizina wa dhawil haqq al-wajibati 'alaina wa man arrahi jami' al-muslimina wa al-muslimat wal-mu'minina wa min aynama kanu Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum Allahumma akrim nuzulahum wa sayyim adkhalahum wa nawir qabrahum wa jalan jannat maswahum Allahumma jal qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la tajal qabrahum hufratan min Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum maghfir lana wa lahum Allahumma uzzir rahmatan maghfiratan alayhim irfa' lahum darajat wa ta'if lahum al-hasanat wa kaffir anhum sayyiat Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ruji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma bihaq sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammadin irhamhum wa la tu'adzibhum bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar وادخلنا جنة الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين تقبل الله منا منكم تقبل يا كريم هدانا الله وإياكم أجمعين والعفو منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته